Nuwun para miyarsa kakung sawana putri ingkang satu kagamarangan. Sugeng siang sugeng pinanggih kaliyan seni KUDA TUNAS MEKAR KARYA saking Desa KEMIRI LOR ingkang dipun ketuani dening Bapak Slamet Riyadi. Dene ingkang siang menika kala sarombongan nyambut damel wonten dalemipun Bapak supaya sekeluarga dene Bapak supaya kadhajat. Ngislami Kang Putra Muhammad Devan ing dinten wingi santen. Mugi-mugi samunipun sunat mangke dados laring kang saleh. Saha bekti ngali tiyang sepuh kekali saha migunani tumrap nusa lan bangsa. Sumangga sugeng siang sugeng mirsani. Nuwun. Oh